Tenggon diri kang ngatek nang kene janggleng. Janggleng ngatek. Janggleng ya. Mas Mas Purwan iya. Pun janggleng kawit. Janggleng. Lah kula pun janggleng kawit wau. Pancen mangsane adem nggih Pak. Mangsane adem. Kangen sing kewer-kewer. Oh, kangen kewer-kewer. Lah nggih. Sing kewer-kewer apa ne? Sing kewer-kewer biasane napane Pak? Apa? Sing kewer-kewer. Sing kewer-kewer lha iki nggone kiyen. Sida menggubuk bareng ya Pak ya. Heeh, monggo. Aku wae tak sing melu nang gubuk. Lah iya masa menggubuk kon dhewek ngono kan ya lingak lingkung kok Mas. Nggih. Karo aku, karo aku. Lah jan watoku ketune gasik temen ngerti disenge gubuk ya tunggu semangka iya oh, tunggu apa semangka iya. Semangka inul Mbak Lian salam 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 inyong bae sing nang gubuk karo inyong bae Mas Turiman mengko bae is melu kula lah ayo Mas kula melu lah lawuk lah kok nek wong telu kepriwe lah inyong wis kencot iki iya nggih rasa kake manuk ya Mas. Manuk. Monggo. Najan wujude mung manuk. Iya, ukur manuk. Iya. Ukur masalah permanukan. Permanukan jane iki permasalahan iki. Hake vital ini bro gawe tali ning bronto. Gawe apa, Pak? Ya merekna selalu kemutan. Oh, kali kemutan karo manuke. Dudu karo manuk. Lah kan mau sing dibahas manuk. Oh iya karo. Manuke sapa, Mbah? Manuk pleci. Ngegong. Oh, manuke sing ngegong. Oh, sing manuk pleci. Itu nak. Kayung le. Sajati pangiro cakat kodong kinaryo bumi bengkak pratiwi payote bayu bajra arep komando sing dalu jroning ngrate ditring wonten ing kacarita amung sang wong pratangga batin cedhul saking brang wetan kalingan mega sarta gunung-gunung marandre kang bisa merbawani jagat raya duwi tatase kamandhan dewasane no mau kawususe mancine wis ngancik goro-goro oh
mirip kembang potong meratetan. Tepang sari mulat rayungan kok tiwas tas tas lemas sasi. Oh,
Matur nuwun, alhamdulillah. Pangapunten jeh Bapak Ibu, niki kula kadhapuk supados. Supados kok supados. Supat ya gundule. Supados. Gentasi kalian pun pono kawan metro kalian nolok gareng napa niki Lurah Bagong mergo wong-wong niku udah diboyong teng kayangan tadi ceritane niku udah diboyong teng kayangan lah kayak sing goro-goro sinten dados sing goro-goro kula kali TOG taglak matur sembah nuwun ana langit ono langit gundule. Ah. Iki arep ngetoke gending-gending lawas ora? Ora usah. Mergo awake dhewe bengi iki dikancane karo penjerane Mbak Lian Sindu. Mung Mbak Lian tok? Ha iya to. Liane bangsa Mbak Ari. Mas Turiman ngono kuwi ora mau sebut. Lah nek aku sing penting Mbak Liane kok. Gayamu terus potongan boys. Potongan opo? Gori yang gondrong buri. Terus ngelirik suka gondram. Iya. Asik. Orang ngono kuwi tolong ora. Mangga Mas Turiman. Jumeneng lah. Ora mirang-mirang ke aku kowe lho. Ora. Mangga Mas Turiman. Turiman Mas. Heeh. Sugeng enjing. Nggih, wilujeng enjing niki anu Watoga. Nggih. Nggih. Wilujeng enjing Mas Bilung. Wilujeng enjing. Nggih. Niki wilujeng pepanggihan malih wonten acara goro-goro. Goro-goro. Nggih. Niki para punden, para priagung nggih, lan sedaya para masyarakat ning wilayah desa mriki. Desane kula supen napa nggih? De anu prasutan. Oh, pasutan nggih. Pasutan ambal. Sedaya tesih ketingal antusias sanget anggenipun mirsani nggih panjenengan. Anu full. Napa? Full. Full nggih. Luar biasa. Nggih. Niki dalu niki alhamdulillah kula didhawuhi Kapolri nderek sowan nggih panjenengan. Nggih dilalah niki wah nekseni lakone niki luar biasa nggih. Luar biasa niku Pak. Nggih luar biasa. Nggih. Matur nuwun ajaran kula ajaran. Nggih nanging sampun wah sestu luar biasa. Matur sembah nuwun. Nggih. Terus sing kathah kirangipun. Nggih. Niku sine menungso sing nggih. Nggih. Cara gula kake turiman kaya niku. Nggih. Sing jane merasa bisa niku biasane nggih mboten-mboten nggih Pakde nggih. Nggih. Ingkang langkung saya menika merasa kurang mboten. Ning janipun nggih namung nggih pangandikan nggih mawon nggih panjenengan aslinipun nggih mboten. Nggih. Ayo Mbak Lian jumeneng Mbak Lian. Nggih. Niki Mbak Lian kapuri jumeneng monggo. Mentogok seneng. Nggih. Mangga Mbak Lian. Awas waduh dongkule ketok lu. Wes. Walah jebulane Mas Bilung ngepan-panat dengkule kok ya kulo nggih sugeng enjang Mas iya terus pundi pripun kenapa nembang oh nembang anu kon nembang niki Mbak Lia nembang iki Pak nggih jan kae dulurku wadon kepriwe Mbak Ari ya anggar jane rasane atis ya jane. Heeh. Pancen mangsane adem nggih Pak. Mangsane adem mulane nek cara kaki turiman seniki nggih sing penting jaga kesehatan. Nggih leres. Sing jelas utama. Taun niki iklime niki jan beneh kali liyane. Nggih. Karo liyane maksude rasane niku nggih. Wong kaya kula apa wong tua kaya niku dadi rasane pirang-pirang. Pokoke kedah jaga kesehatan. Nggih. Mbak Lian kedah jaga kesehatan. Utamanipun kesehatanipun Mbak Lian niku kedah terjaga. Oh, jelas. Tagak lekas tagak. Magane nek wong tua kali wong nom niku bedane adoh niku. Bedane kepripun? Bedane niku duwe napa nggih B5.
B5 niku napa? Gini kaya kaki tulen niku sing pun dirasakaken siji. Nggih. Blawur. Blawur. Nggih. Terus bengkak. Bengkak. Nggih. Terus bengkong. Beng napa? Bengkong. Sing bengkong? Sing bengkong gegere. Oh, gegere. Ya kuwi nomor gadayek-gadayek mau ya. Nggih, dilensengaken niku mandan angel. Mlaku nggih biasane ora krasa sisih kaya niki, kaya niku. Melengso ya, Pak ya. Nggih. Melengso. Lah kan melengso, Mbok. Melengso nggih, nek cara wetan melengse. Nggih, Pak Yan niki mau kepripun? Wonten apa panyuwunan saking rencang kula Gunung Kidul niku. Oh. Menapa Mas Dalan? Nyuwun anu gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Pilih prayogi dipun bawani nggih dibawani. Walah monggo. Dibawani nggih kakine. Walah aja kakine lah. Aja kakine nggih. Kakine. Iya. Sing apa sing bawani apa? Monggo Mas. Nggih. Iya. Si. Monggo nggih dipun wiwiti. Diwiwiti ya bareng, diwiwiti bareng. Walah gimana ta ya bareng maene ya. Oh ugi wonten sing Japri kula. Japrik niku napa? Ya mbok bahasane cara bocah siki lah. Oh, jare japrik kaya kowe. Termasuk kue. Bahasa gaul nggih. Bahasa gaul. Bahasa gaul. Nek kaya bangsane nyong ya kok ora niru-niru tok, artine ta ora ngerti. Orang ngerti pada kowe. Dulurku berarti. Mbah, mbah. Japri niku jalur pribadi. Oh. Kepanjangannya berarti ya Pak ya. Dawane jalur pribadi. Berarti ukur cara-carane cara wong omong-omongan mata papat. Nah, kue. Empat mata. Empat mata. Nggo dewek iku. Nggo dewek. Berarti Rika ora kena ngerti. Ya ora kena ngerti. Dene iki ngerti kabeh. Alah, nyontek karo merem be gelem lah. Sing sing penting Mas Bilung tahu iku. Iya. Iya. Nggih. Mangga Mbak Lian dipun bawani. Nggih. Niki pun bawani sing riyen derek Pak Seno. Oh, kangen apa? Sing kewer-kewer. Oh, okay. Kangen kewer-kewer. Lah. Nggih. Sing kewer-kewer apa nih? Sing kewer-kewer biasane napane, Pak? Sing kewer-kewer. Nek dalu niki sing kewer-kewer klambine kula, Pak. Oh iya, itu ada sayapnya. Kaki turiban ora wani ngomong. Iya. Apa? Sing kewer-kewer. Sing kewer-kewer lha iki nggone kiyen. Klambine ya kena. Nggih. Mingkar mingkur. Mingkar mingkur kuwi pangkur nyok. Oh iya to. Ya Mbak, monggo Mbak Lian. Biyen inyong isi cilik. Waduh. Bahasane dewek ya Pak ya. Bahasane dewek karena kulon kali ya. Nek kene nek kene jare ta wis rada bandek. Heeh. Wis rada campur lah, kadang-kadang ya oh, kadang-kadang ya ah. Heeh. Nek gone Rika ngadeg nang kene janggleng. Janggleng ngadeg. Janggleng re. Mas Mas Turiman iya. Pun janggleng kawit. Janggleng. Lah, kula pun janggleng kawit wau. Ya bahasane kan dewek-dewek ya janggleng ya. Wong anu. Kula ngrekembul wong akeh nang gelem sisih janggleng iki. Napan? Tegese nelakaken delengna yen iki. Mangga dipun lajengaken. Ditresnani piyong rambak. Nah, jan suara kok jan kenyilek-kenyilek-kanyel-kanyel. Nek cara kula nyilek kita. Nyilek kamin lah cara kula nih. Duhim. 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 Nek nah, cara Gunung Kidul nyelkawet. Oh, nyelkawet niku napa? Nyelkawet niku napa? Luwes demes. Oh, demes luwes. Gandes. Oh, nggih pantes. Pak Mas Dalang niku nggih nyelkawet. Oh, iya. Nyelkawet banget to, wis. Jan. Tekan dik ya, Mang. Kebumen. Tipun gendong kewer nek, kewer-kewer iki kan seneng jenengan sing sering campur karo penyanyi wetan iya. Nek digendong kewer-kewer iki maksudnya apa tegese lho Mbak? Iya dia apa tangan digendong lah
kan tangane ngompol. Ora neknya kan anu duwe bocah cilik, Pak, nang omah. Dadi tak gendong nang kene plek. Oh, dipompong. Terus kayak kie, ya kie kewer-kewer, sikile kewer-kewer. Oh. Dikaya kene, dikaya kene sing kewer-kewer kaya kie ngono ki sikile. Alah, Jan. Rina wangi dipun kudang. Rina wangi dikudang. Rina wangi dikudang banget emane, banget sayang-sayang. Dijunjung lan di sayang dijunjung kayak rikan aku pamaning utang bojone lah dijunjung. Dijunjung berapa ya? Dijunjung disit ya, dijunjung terus diuntal. Oh, iya, dijunjung. Ya upamane bojone ngono dipondong kaya kowe. Oh, dipondong. Heeh. Ngudang bojone kok dipraktekna nang omah. Dipraktekna ya jujung putrane apa putune kowe. Ya kan men romantis kaya. Romantis ya. Nyong alang kene ya romantis kok, Mbak. Romantis kepripun? Rokok mangan gratis. Iya. Inyong nangis tulung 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 parikane iya banyu masa luar biasa. Sida menggubuk bareng ya, Pak ya. Heeh, monggo. Aku wae tak sing melu nang gubuk. Lah iya, masa menggubuk kon dhewek ngono kan ya lingak-lingkup kok, Mas. Karo aku, karo aku. Lah jan, watoku ketune gasik temen ngerti. Disenge gubuk ya, tunggu semangka. Iya, tunggu apa? Semangka. Semangka Inul. Mbak Lian. Salam, salam, salam. Inyong bae sing nang gubuk, karo inyong bae, Mas Turiman mengko bae. Is, melu kula lah. Ayo, Mas. Kula melu lah. Lah kok. Lah kok nek wong telu kepriwe? Lah inyong wis kencot iki. Iya. Yang tak nelak nawong ayo maksudnya. Mangga Mas. Okay. Mangga. Katrina
Jos. Lah jan jebule kepenak bareng menggubuk wong loro. Genah merek kenapa kok asal nembang gebuk asmara terus kerawitane bandungane rutut wajan pokoke jan. Kedangane kepenak bleketaket ya. Bleketat jlegabit pokoke. Jlegabit. Nah, kiye men digawangi gunung kidul. Kedange nggih nyelekawet pokoke Mas ya. Nyelekawet pokoke. Main Mas. Cara kene kan nyelekamin, cara kene Mas. Mas Dani ku nyelekawet wis pokoke sampe nyelekawet banget Mas. Asolole lah. Kuwi jenenge Asolole. Kuwi jenenge Mas Kimpul. Mas Kimpul nyelekawet ya. Mas Kimpul nyelekawet. Ya pokoke ketelake kuwi siki. Apa ya? Iya. Kayak Mbak Arya ge nyelekawet banget kan. Aduh, cedet nang sak jrone. Nyong kepriwe Pak? Nyong wis muni masuk kaya kowe rika mlebu. Nyong nang ngenteni kaya kowe. Ngenteni kepriwe? Iya tegese ngenteni ki mlebune masuke kepriwe maksude. Masuke lha ya kan wis muni masuk kaya kowe rika mlebu plung kaya kowe. Oh alah jan. Yen lewat aku. Jaga kebak tulisan warna apa cari kae kebak cerita manjabe nanti kakak trino yang mau ana sing seneng Pak ana sing apa iya ngon seneng ngon parko isine yang seneng banget oh nyong be seneng ning nyong wedi wedine iya Kimpul ngasih semel ngerna iya mereka sampun mereka nggih sampun Mas Dalang pun monggo lenggah monggo dekem malih nggih dekem nggih kula nggih kan dekem kula mboten jenengan oh mboten jenengan tetep apa mau oh jenggelek apa oh nggih nggih tetep jenggelek mawon jenggelek nggih ini ada Mbak
Ini kan tadi ada request dari teman saya, Mas Husein Ramadan dari Banyumas. Oh. Tonggone Rika. Oh, tanggane kula. Niki Mas Husein sugeng dalu. Iya. Bilih sek streaming niki nggih. Iya, nggih. Monggo. Luar biasa. Mbak Niket jumeneng Mbak Niket. Oh, Mbak Niket. Nggih, Mbak Niket ingkang pundi? Oh, nggih, monggo. Monggo. Sepati kanca-kanca. Yo. Ah. Apa sepati ya, yo. Kendangane kok dasare tesi anu nggih, tesi lajang nika nggih. Oh iya, tapi itu udah kaset. Lun. Udah kaset. Iya. Tesih bocah niku, tesih bocah. Oh, tesih bocah. Ya. Oh nggih. Durung rabi. Bocah napa? Bocah edan. Bocah tua. Jan melasi temen kok malah bocah edan. Nggih. Niku ABG. ABG. Anak Bantar Gebang. Oh, dok anak baru gede. Nggih. Anak Bantar Gebang. ABG niku atas bawah gember-gember. Oh. Lah kok tahu? Ya tahu kan Rika wis tua. Heeh. Iya ning nyong kan ora gembel-gembel. Terus apa? Paling gambul-gambul nggih. Nggih, wonten apa Wuyung? Oh, Wuyung. Oh, sing cetha. Oh. Kalau kak naik ngendika Wuyung sing cetha. Wuyung, kok ndak krungune Nyidam Sari. Oh, nggih. Wuyung. Wuyung. Nggih, Wuyung. Wuyung. Nggih, Wuyung papung nggih. Hah? Wuyung papung. Papung iki apa? Papung niku siram mandi. Oh, adus. Nggih, urung adus padane niku teng Banyumas. Nggih. Oh. Dipawani Mbak Lika. Nggih. Iki santai wae rampunge dawuh saka. Nggih, nggih. Iku jam 4 baru rambung. Oh, nggih. Wayangane ora gara-garane. Oh, nggih. Jam 4 bareng maling. Niki jam 4 jere mangke rampung gara-gara, nggih. Weh. Oh, mboten. Sancep ayon. Jenengan apa betah nganti jam 4? Oh, betah banget teng mriki. Lah ora betah kepriwe. Iya, wis tekan turu mau, kena gratis kono kene serbane, heeh. Iya, Rika. Bakso gratis. Tapi tahan lama ya. Heeh. Jan. Mergane pake obat. Jan, obat napa? Obat apa? Obat tabit. Obat tabit nggih. Moga, Mbak, nggih. Rembulane nggih sumenarda dari rembulane sumunarda dari iya heeh yeah. Pokoke ora kaya pokoke jan. Kepriwek. Ora mboten maksud nggih jenengan. Oh alah nggih ngampung Banyumas nangel anger ngomong iya. Lah nyong iki urung suwek nang kene. Urung. Oh. Urung suwek. Lah kepripun bahasane nek suwek iki? Suwek. Jabang bocah. Nggih, suwe ngoten. Suwe. Suwe niku dangu lami. Nggih. Oh, kok suwe lah. Urung suwek. Urung suwek lah. Apa disuwek ya? Iya, kang ngangkanane be. Iya. Suwek ya ar. Urung suwe ngoten nggih. Urung suwe berarti. Urung suwe. Mboten suwek. Nggih. Mboten suwek ning suwe ngoten nggih. Nek suwek niku kan beda. Suwek niku padha mawon kali gombal. Wah.
Nah, niku kan bedah. Oh, gombal. Niku sing suwek, niku sing senes-senes gombal. Oh, nopo? Pun mang padosi dhewe. Oh. Walah, padha mawon bolong. Monggo Mbak niku. Nggih. Patik kala biar aja yane. Walah, nuwun sewu Mbak. Nggih. Kula derek miterang bareng nggih. Panjenengan ngendi kok wau dereng suwe teng mriki niku? Asli pundi jenengan? Kula asli Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul. Nggih. Pripun? Celak kali Pak Mantos nggih. Oh, mriku. Nggih, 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 nggih. Pun nate tindak Gunung Kidul? Pun nate, nggih, jujuk manten mereka. Napa? Jujuk manten. Jujuk manten iki napa? Apa api jenenge? Napa besan? Besan. Nggih, nate. Oh, ngene dhewe. Boyongan. Lah niku nggih. Nampa. Carane dhewe. Nopo besan ngoten napa? Gathuke gathuk dhewe kok. Heeh, monggo. Wanci ratri. Wasla. Wanci ratri wis larut. Heeh. Suara angin. Suara angin mak. Mas Bindung, Mas Bindung. Iya, gimana? Uh-uh. Ya ampun Mas. Ya ampun. Ya. Ayo kakak ini kan dilanjut. Sumripit. Sayang gegeret mana dan cengkoknya luar biasa Mbak. Yeah. Cengkoknya nyong kepriwek Mbak. Sae ngoten. Nggih. Nek apik niku mriki napa basane? Apik. Apik. Apik nggih, sae sami. Oh, sae. Nggih, sae nggih apik, apik nggih sae ngoten. Nggih. Nggih sangat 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 sangat. Mangga. Durung. Durung suwek, Mas. Engkang nandang uyo. Juragane sawo iki malah ngopo? Juragan sawo. Itu sing nyaron itu juragan sawo. Oh, iki nyaron. Oh, kuwi. Sawo sawo napa? Sawo kecik. Oh, sawo kecik. Sawone iki digawa rono-rono. Kula nggih padha mawon bakul sawo. Bakul sawo. Tamung sak wontene ngoten. Sawo sedompol-dompol padha lara rebutan sawo. Ora bali no. Parikan iki kudu tipu. Sawo sing dompol-dompol. Dene tibane ya ol. Nek tiba ol iki penak. Mancing. Asaduk lho. Ketaman loro as moro doku summa wilangan songolan kali.
Pelasono nggih, Pak? Dalam? Pelasono. Nggih. Songolan kali kan 11. Nggih. Nggih. Monggo. Lah pripun prewe? Nggih. Monggo, Mbak Niken. Nek golek dalange, dalange kepen. Oh, Mas Bilung. Aduh. Mugi welas mring kula. Elayana pun apa Pakde Rohamet Trengasa. Oh ya Allah, iya dulure sing anger wis padha ngarep-arep patute duh kalah iku. Kalah. Ah, kakek Sugiyo. Iya, duh kalah. Mangga Mbak Niken. Mugi. Ika. Nggih. Kula nembang nggih. Nggih, mangga, nggih. Larane. Ngalebek malah. Eh Mas Wita, ya Kang Wita. Udu Wita ya kelar lujarku. Mas Bilung nggih. Nek teng Banyumas Wita nggih. Wita, Sarawita. Togok Sarawita nggih. Nek teng mriki Togok Bilung. Wita. Niku sami nggih. Nggih, sami. Sami. Monggo Mbak, nikel. Nggih, monggo Mbak. Dadaku. Oh!
Makasih Mbak Niken nggih. Jan niki Mbak Niken sewantene nggih luar biasa nggih. Alah jan pokoke. Lan mbleketaket pokoke nggih. Mas Turiman. Dalem. Nuwun sewu kula niku ajeng apa? Nyuwun apa ajeng taken. Nggih. Nek lagu sing khas Banyumas menika menapa? Langgam ngoten niku. Nek langgam kula kinten nggih radi langka langka nggih langka nggih langka nggih jarang ada ngoten nggih nek langka menika sedaya menika saking wetan nggih oh menika ingkang ngripta Pak Narto Sabdo ugi sanes-sanesipun para pundin seniman rumiyin nggih nggih namung Banyumas menika nggih sebagian wonten namung nggih napa nggih Pak Ari nggih Pak Rasito menika ingkang rumiyin ngripta lagunipun Ireng Manis. Oh, Ireng Manis. Nggih, langgam Ireng Manis wonten saking Banyumas. Nggih. Cobi kula tak mireng krungu ngrungokke langgamipun. Nggih, Mbak Ari. Monggo Mbak Ari. Nggih, Mbak Ari, monggo. Monggo Mbak Ari, Ari Kopir. Nggih, langgame. Monggo-monggo. Heeh. Dalange kayong sentimen nemen maring nyong. Enggak. Ke, dupeh gole wean karo Mbak Lian tok. Oh, mau. Kat mau? Ya. Oh iya. Urung duwe nomerku ya? Kok rame. Mengko anune dilebokna maring anuku ya. Wek aku. Nomere ya. Apane kowe? Nomere. Oh, dilebokna men bisa go wehan nek kowe. Go wehan. Wehan. Nanti apa? Nomor wis up. Iya. Iya, kakine kilah. Ya ayo. Ya Mas. Ya nggih. Angger maring bibine bilah, Bi. Ring tuane. Maring tuane wane welah, Mbak. Angger ring biyunge. Yunge yung lah, yung. Aring boke. Boke lah, Bok. Aring ninine. Nilah, Ni. Aring kakine. Kilah. Nah, lo. Kilah. Mbah. Iya. Malapal banget. Mangga. Niki janipun wonten niku langgam Ireng Manis pelok bareng nggih. Nggih. Tapi nyong kepengin wau Mbak Lian pun asma Rondono Banyumasan. Nggih. Kula kepengin sinom Banyumasan mawon. Oh, sinom Banyumasan. Slendro. Slendro. Eksperimen. Nggih, sinom Banyumasan. Boyongan lho Mas. Monggo sawetawis. Heeh. Nggih. Moji. Oh iya moji ya. Nggih, monggo. Nih. Senenge wong keturutan. Hah? Keturutan ya Mas Dalang. Nggih, senenge wong keturutan. Keturutan. Ojo kleru, ojo kleru. Keturutan. Aja kleru soalnya wong Jawa jere kakine nyong. Iya. Beda sehuruf wis beda arti. Kaya to. Contone. Heeh. Kethu karo ketuk beda huruf? Beda huruf. Ka. Angger ketu sing dinggo? Angger ketuk. Ketuk alat gamelan. Ana maning. Apa terus apa maning? Tumbuh
karo tumbuk. Iya. Beda huruf. Nek, beda huruf. Neng ka. Iya. Tumbuk singgo wadah. Angger tumbuk. Tumbuk kue dibebek. Ketu karo ketuk beda. Beda. Tumbu karo tumbuk beda. Beda. Turu. Karo turun. Karo turun, Mas. Nah, oke. Okay. Beda maning. Beda maning. Nah. Udu. Udu kepripun, Pak Gede? Lah ya ketu karo ketuk beda. Tumbu karo tumbuk beda. Beda. Turu karo turun. Turun. Beda. Beda. Ini ada teman yang apa sabar dari siapa? Dari Mas Asep condong catur. Nggih. Minta lagu apa? Minta lagu apa? Mbak, njaluk lagu apa kayak? Oh, duitnya ditampani lagunya kelalen. Oh, lagunya lali jadinya. Mana Mas Asep biar. Tunjukkan barangnya. Tunjukkan tangannya. Tangannya, oh malah. Iya. Jamu pegel melarat. Oh, Mengko diwai ya Mas, sabar ya Mas. Butuh apa-apa nyanding. Sandang pangan ora kurang. Awak waras sugih duit. Kayak Mas Dalang iya. Awake waras sugih duit ya Mas. Awake waras nek sugih duit e amin. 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 Sebabe menungsa duit ya penting Mas, tapi kowe luwih penting seduluran. Uang itu bisa dicari, tapi susah. Seduluran kowe sing penting nomor 1, anger ya. Duit kowe ya utama. Nomor 28. Utama. Utama. Suki duit sepira miki. Ayo Lik. Miki tekan ngendi kok? Tekan suki duit kok. Iya. Kok kingin lagi kelalen mau nyomong. Ora kaya sing wis-wis jare siji kulung kulung jari cici kulu-kulu. Oh iya, orang tahu dikumbah. Orang dikumbah. Dasar arang dikumbah. Udu demung terima ngelinti. Jari cici orang tahu dikumbah. Iya. Udu dinding-dinding ngelinti. Jangan ngeledih tangel. Iya. Jangan persis kaki nenyong. Iya. Lah, kuasa kaki nenyong kue nyilingake mengenyong. Iya. Asem engana. Uripemong. Lum sewu, Mas. Kaya cakrang manggi lingan. Urip kaya cokro mangilingan kadang neng isor kadang neng kadang neng dhuwur kaya niku mbok iki buat watogok kaya niku bu kadang teng isor kadang teng dhuwur rejeki niku mboten menentu niku nggih bablase napa niki. Aduh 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 duh. Nah, lara untuk. Nggih. Mas Kimpul. Punate garap nggih. Mas. Kula pitados Mas Ipul mesti jos. Blong tak blonder. Kendangane blong tak blondir. Iya kayak gue. Aduh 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 duh. Lara untuk. Lara semu. Dadi siji bagelino kaya digraji merembet merembet nganti tekan gusi larang.
Tiga guyuk alah reka sambat sambat sapa gampang nesu ilang ilang isine pola asa nyanti lara untung intro mas tekan gusi lara untuk ngaluwalah dega guyu ala reka sabar-sabar sapa kapan nindu ilang isine mulah aja nyanti lara Mas. Wah. Oh, ki genah ki. Reader, reader. Dene cerdas temen udute apa kok? Maksudnya nyungkur takon tok ora arep nekokna. Oleh ujarku. Segan-segan takon anu digoletna. Luar biasa. Luar biasa. Lagune niku nembe lara untu Mas Bilu. Lara untu. Oh, okay. Lagu khas Banyumasan. Nggih. Okay, onten mali pacul goang nggih onten. Lara untu. Lara untu. Judule lara untu. Lara untu. Iya, ngesuk mbok kapan-kapan ketemu maning. Iya. Kan wis anak gambaran lara untu. Ya aja lara untu lah. Ketemu mawi nganggo lara untu ya sida-sida ora sida ketemu. Iza. Oh, mau bawane wis ana Sinom Banyumasan. Bablas emang lara untu. Ayo kuwe ya. Pokoke aja ngasih lara untu ya Mas Dalang. Nggih, nyong wis sembok ya ngapa maning wis sembok padane. Hah? Lagune wis rampung. Wis rampung ta? Apa ora kerasa? Urung. Oh, urung kerasa kae jere Mas Dalang. Ya tak kira nek nek iki apa punggelan. Oh, apa nek mandeg gitu lho. Nggih, niki pun niki pun lagu. Pun disuwuk nggih. Oh, monggo Mbak Ari. Nggih. Nyong ndek maning ya? Nggih, ndek maning. Aduh, Jan. Nggih. Iya. Kula iki kendhek maning kula jenengan niku tetep nganti. Kake turiman ya sematine. Lah, jan asem. Iya. Goblan ning arah kutukan malah. Wau sing jamu apa? Jamu sorengan. Jamu pegel melarat. Jamu pegel melarat. Nggih. Dari milih, milih. Sing yang belum maju ini tadi empat yang perawan semua udah maju. Iya. Yang ini sudah tadi. Nah, niki mangke Mbak Engge. Saat niki Mbak Sinten nggih asma? Nun sewu. Nggih. Sapa-sapa? Via. Mbak Via. Oh, Mbak Lia. Mbak Lia. Mbak Lia mawon, Mbak Lia. Nggih. Monggo Mbak Lia jumeneng. Yo, so. Digawe sepote, Mas. Ben rada regeng. Heeh. Mbak Lian napa Mbak Lia? Niki Mbak niki, Wir. Lah kok telat ya? Nah, ya apa-apa wong ya sing kumanan makbluk sing kumanan. Kumanan makbluke nggih. Nuwun sewun nderepi tepungan, Mbak. Nggih panjenengan asma Mbak Via. Mbak Via. Wah, luar biasa. Mbak Turiman. Aduh. Ini walaupun perempuan trajangannya kayak laki-laki. Oh, niki. Oh, nggih. Pripun Mbak kabare?
Alhamdulillah sae. Sae banget pokoke. Pokoke? Pokoke. Heeh. Badhe ngatur salam-salam rumiyin dhewe. Kue kaki turi mana jadi lus-lus engko ya suwe-suwe jarite janggleng. Ih. Janggleng siapa, Mbak? Adek nek nang kene janggleng. Oh. Ya orang adek no. Iya yu. Yu. Iya yu. Oh janggleng yu. Yu yu. Bisa begitu ya. Mbah Kelowor. Iya dari Kelowor nggih. Kaya Mbah Kelowor. Oh nate pinanggi Mbah Kelowor nggih. Wonten saya guru kidul nggih. Nggih. Ganti mawon Mas Asep napa Mas Asep? Nggih, lagune napa monggo nggih semoga kersa. Ekang dipun kersakaken napa Mas Asep? Mas Asep yang kasep. Kasep ki apa toh? Napa? Ganti apa ganti lewong? Lali janjine apa lewong? Napa Dewa Tresna? Janjine? Nggih. Dewa Tresna. Napa niku? Dewa Tresna. Dewa Tresna napa? Lagu. Oh nggih. Nggih. Lali janjine napa lewong? Oh. Moga-moga-moga. Lali janjine, monggo, monggo. Lali janjine nggih Akang Asep nggih. Nggih, iya Akang siapa? Akang. Miki Akang. Iya. Mriki lho Mas. Aku dibawani, Mbak. Sino Minggu. Tina Minggu. Kang tak anti nek cara mereka dina minggu sing tak arep-arep kaya niku sing tak anti nggih carane ngene jenengan nggih oh buter ngono kuwi to nggih Mas Aki dadah ya mau bolos kek, ora bolos kek. Bolos kek endi engke? Tina mone. Punten nggih niki kathah ten AC. Oh nggih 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 nggih. Mboten napa-napa. Niki tigang dinten AC terus. AC mawon. Mbak Fia. Non boten napa-napa kuwi yo pilek kula-kula. Lah iya, sesuk ngono bisa ora sampe yas. Wala. Keleh ya. Keleh aku. Makar tabak. Ora apa-apa. Mas Bilung. Sek napa niku? Martabak. Niku resikone wong laris kaya niku nggih. Niki iki bukan perkara laris, Mbah. Napa? AC. Oh, AC. Wong ngomongi bola-bali AC kok. Wong kula kadang-kadang nek serak esek niku nggih anu terus ngedur kadang-kadang nganti seminggu, nganti limang dino, ngoten iki. Oh, AC nek niki. Oh, niki jebulane AC niki. AC. Lah kula ke wong gunung, Mbah. Mboten sok asenan. Paling-paling gak kipas kebut-kebut ngeten iki namung sing sok nggo nyate nika lho. Oh, sing ilir. Lah, oh ngene jenengan ilir. Ilir, oh, sing kebut-kebut ngeten iki. Oh, ala. Oh, jebulane ah. Pun Mbah, jenengan mumet nek ngladeni cah niku. Jenengan sok nganggene blower kok ya. Oh, kula kadang kali blower nggih. Oh, ala dilus-lus maning ya jangleng maning. Piye Mbah? Janglingi Mbah, satu, dua, satu, dua, satu, dua, ih. Bukner ini kelawar lah. Kelawar. Neno, neno. Cepal mengleli janji ini. Iya barang. Heeh. Nenipi.
semaya. Ya semaya aja ora apa-apa lah, iya. Iya, urung ala sih kebremaning, iya. Nyong dadi kerasa kira bapak iki nyong dadi kerasa. Kerasa apa, Mbak? Lumangsa ngresuk-resuk uduk-uduk-uduk-uduk teka. Terus bundi, Pak. Ngapunten dereng ngenten niki lah nggih. Ngenjing nggih minggu ngarep. Angsuran to, Mbak? Ya Allah. Tak kira terus delik. Nggih. Nggih. Nek iki mboten enten nggih, Pak De. Mboten wonten. Jare Pak Partio ka. Lah yo Pak Parti ku yo hok kok. Oh, Pak Parti ku tunggale ta jebulane iki. Kulo kene Pak Kadin niku mboten kagungan mboten nggih, sestu mboten. Nggih. Nasabah tetap. Pinter kulit. Alasan jenengan iku iki. Senengane alesan. Ora iki jane ngertinake sesuk. Niki wong gawe bawa tapi kula sing kerasa lho, Mas. Nindir jelas niki ming boten langsung nggih. Nyatane kula ngateng omah bingung ngoten Pak Kardi niku nggih. Dadi tek gawe ya pinter-pinter kula ngira alesan lah. Lek gek wingi kula jarene ken mriki. Saniki dereng wonten lho aku wingi kena wonten acara teng mriko. Nggo kondangan nggo. Supitan. Sunatan nggih. Oh, kene jenengan sunatan. Sunatan. Nggih, sunat. Sami Gunung Kidul nggih sunat. Oh, sunat sami mawon nggih. Lah kok nggon aku supit? Hah? Lah kok nggon aku supit? Lah iki wedok lho. Supit nggih wonten. Nggih. Oh, supit. Supit. Oh nggih. Supit ki sing sok nggo mangan mie ayam. Supit. Nggih, sepit maksude lho. Sepit sunat. Nek sempit? Eh? Nek sempit? Sempit ya ora jembar. Oh, oh, oh. Kadang-kadang kula mireng nggih wonten ing Mas Tani. Lah, acarane nopo? Oh, si ngicali uncuping Bayuwara. Ngoten nggih wonten semene niku. Terus Rejang Hirnawa supit. Rejang Hirnawa supit. Rejang menika ngethok utawa ngiris. Nggih. Hirnawa menika dalan banyu, dados ngiris dalan banyu. Bangsane selang, bangsane ngono kuwi lho. Selang talon. Aku dadi kemutan kok. Kemutan apa? AC. Mbak ganti mriki, Mbak. Ben ganti suasana. Nggih, nggih, nggih. Jeme. Mbak lah kok kabelnya di kelabang. Niki do gelut eh. Kabelnya do gelut. Nggih, pada welu-welan maksudnya nggih. Nyambi ngeson bareng degelane lah. Iki bantu joki sewene. Pokoknya orang kaya. Apa? Luar biasa lho Mbak. Pripet? Nggih sae. Ah makasih. Uh-uh. Ayo dicekeli terus Mak. Ya. Janggleng. Walah. Magane niki streaming enjang niku ninine kula. Wah. Wah mboten napa-napa. Wangsul kelabakan niki. Nggih. Kula dibentong alu. Mbak Turiman. Lun, niki sae basa-basa mriki sae. Kula tetone teng Gunung Kidul. Ono kok nggih. Apik. Janggleng. Sae. Sae. Iya. Aku. Ayo, Pul. Kuwi semangat lho nek iki. Semangat lho, Mas Kimpul. Iya, Dek. Aku wis ora percaya. Ya, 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 ya. Oke.
Tawang mangu ganti lisir srengenge anak kene gawean sulung bayang sembeli pipimu mesti pacim Allah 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 lali janine tanane sopo sing ora kerno atur kandhane simbah ora dan pokoknya warg-warg yang nyambut gawe kayak gini ya. Iya. Dilepas karo si ngendang tidak lah. Blaktung blaktung. Iya iya. Oke. Jan-jan nih. Okay. Jan-jan nih kowe nih. Yo yo yo. Oh ya oh ya. Jenengan mereka toh? Kulo wedi mangkene iki wong ujar kulo. Ujarku jenengan mendem. Jer piping nek sarang gene kulo niku jer piping. Jer piping. Nggih, jer mriko nggih jer piping. Nggih, anu gene jenengan nggih jer piping. Jer piping. Dadi nek wong mendem niku jer piping. Jer piping. Tapi nek gen kulo nek mendem ki beda. Bedane? Nek mendem ki nek gen kulo ki malah ngamuk. Ngamuk. Nggih. Nek kene jenengan mendem kene apa? Mendem nggih ngamuk. Ngamuk apa? Ngamuk nggih. Ndeleng kaya apa? Piping. Jer piping ngono ya. Heeh. Kadang sok ngene bareng, Mbak. Nah,
kadang-kadang nek cekap niku nek pas kaboten nggih. Disonggo nggih. Nek mboten disonggo niku kan aparat nggih. Ah nggih, makane. Nggih. Kudu disonggo. Jen-jen iku wenengan. Ae, ae. Terima kasih. Matur suwun. Nggih, matur nuwun Mbak Pia. Nggih. Yo. Kula nggih matur nuwun nggih. Ya nggih. Mbah, kaya Mbah Kelopor niki. Ono. Lah napa pun panjenengan pun nate kepanggih Mbah Kelopor. Wah, lampu lampu. Nek niku Purwokerto, Banyumas Purwokerto. Oh, Mbah Kelopor mriki. Oh, kula Mbah Kelopor Gunung Kidul. Mbak Kelawar Gunung Kidul. Ampun nesu, Mbak. Mboten kula kewirangan. Kewirangan kula kelawar mriku. Kula sok ngapunten kula sok kenal nggih. Nggih. Mboten apa-apa. Nggih. Iki kemarin waktu di kementerian, nggih. Ada yang minta podang kuning tapi belum kesempatan, belum dipinangkani. Oh, lah pilih sak menika. Ya, monggo. Heeh, monggo Mbak Lian karo Mbak Tia. Oh, Mbak Tia monggo jumeneng kalian Mbak Rian. Mbak Rian. Nggih. Kalih monggo lho, Mbak. Kalih. Nggih. Pudang kuning. Monggo Mbak Tia. Monggo nggih Mbak Tia kali Mbak Rian monggo. Disupport so, monggo muri Mbak. Dicik ora. Lia semangat monggo. Semangat Rika ya Pak ya. Lah pokoknya abot-abote. Abot-abote ya ya jadi anu seneng Rika. Marah kutukan. Nggih. Nuwun sewu dari Pitepangan. Nggih. Panjenengan? Kula Tia. Oh Mbak Tia. Nggih. Panjenengan? Wis kenal beda tangan kaya kowe. Iya. Mbah, Mbah. Niki asmane Mbak Tia. Mbak Tia. Jeneng ngampun ngaten. Wonten Gunung Kidul. Oh, sedaya menika saking Gunung Kidul. Luar biasa. Nih ngatos-atos nek nyebut asmane menika Mbak Tia, aja ngasih kwale. Mbak. Iya. Kok nek kwale dadi Mbak Ita. Nggih. Pangane kuwi dibalik niku mung ngle Mbak Ita dadi nggih, mboten Mbak Tia mboten. Mbak Tia. Iya. Nek diwalek sing sok terus ngen kali niki. Ampun. Sejak ora ngomong. Nggih. Iki kagungane ingkang gambang mereka. Oh. Kepenakan niki. Nyuwun sewu, nggih Bapak, mohon izin Bapak. Nggih. Oh. Aja mbok tak apalke janggleng iki. Kono ngomah wae janggleng. Janggleng, Rika kok janggleng. Lho, nek nyong selalu janggleng ya. Sing penting kan abatire lah. Nggih. Pamundutan saking sinten, Mas? Pun lali saking sederek kaki. Oh nggih. Nggih. Ngersakake manuk nggih, Mas. Manuk. Monggo dibawani. Pilih dipun bawani rumiyin podang kuning nggih. Mbak Lian apa Mbak Tia monggo? Mbak Tia. Nggih. Gantosan. Nggih, duet nggih, gantosan. Nggih. Duet. Mbak Tian wujud
temu paksi latihan wujud temu wilanggonmu pelatih ndak bahaya ta artinya najan wujude mung manuk ya ukur manuk iya. Ukur masalah permanukan permanukan jane iki permasalahan iki gawe tali ning bronto. Gawe apa, Pak? Ya merek kena selalu kemutan. Oh, kali kemutan karo manuke. Dudu karo manuk. Lah kan mau sing dibahas manuk. Oh iya karo. Manuke sapa, Mbak? Manuk pleci. Ngegong. Oh, manuke sing ngegong. Oh, sing manuk pleci. Itu. Itu namanya Mas Klamin. Oh, Mas Klamin. Mas Klamin. Mas Klamin. Halo Mas Klamin, Mas Klamin. Bukan kok namanya Saru itu enggak tapi dari orang lain. Asli. Iya, Mas Klamin. Nun sewu Pak Klamin. Oh, Mas Klimin. Mas Klimin pleci. Mas Klimin pleci. Lah kok tahu pleci? Lah kae mau jare ngingu pleci. Oh, pleci. Semalek. Sing bingung nang Mas Paimin Paimin. Mas Klamin. Heeh. Kuwi dudu perci, Mbak. Mbak, kuwi dudu perci. Asline aku ki ngerti. Napa? Klimin. Manuk cangak. Hah? Manuk apa, Mas? Generika, Mas? Heeh. Cangak. Oh, manuk cangak siapa? Cangak sing gulune dawa. Sing gulune dawa. Banyak. Oh, sing, oh manuk banyak. Tak kirain kayak burung manuk hantu. Banyak manuk akeh. Oh, ana wulune apa ora nek manuk kaya kowe? Walah, jebule. Waduh, Mas Isup lagi nyate togok. Semua iki semua. Iya, waduh. Nyawang Mbak Lian iki gembrobyos jane. Masa manuk wanen tekan ngendi mau tekan manuk kiye mau Mas permanukan ini niku jenenge blorok nyatane mure batu blorok larang regane larang regane halus manis tapi menungso nek blorok pripun nggih niku takon Pak Gede niku nek manuk larang regane tapi nek apa jare ngene Pak Ipung ampun nakal Pak Ipung alus monggo alus manis merah hati merah sih alus apa Klimin merah merah apa Mas ini merah apa Mas lo kok ngerti merah alus manis merah merah asin jare ini merah asih merah asih ngebocah kok alus wasingkan kula oleh-oleh ning pantai Klimen diwenteni wis suwe nggon kula lono
berkelana. Berkelana. Mabur. Mabur. Mula gonku tak wei suwiwi kayak iya kan menisa mabur. Mubeng-mubeng. Golati manuk. Golati manuk. Oh, nyong malah nyong sing golati manuk. Manuk ilang. Golati. Golati. Si podang jenar. Bro, ibu, ibu bunga ya tiku. Pak Parti kemana ya? Mau mau merah asi. Langsung merah asi ya, Pak ya. Pak Eli ngibut lo. Jauh-jauh ilang. Nyanding bisa. Nyanding bisa. Dati. Mangga Mas. Iso awan ning omah wis ora krasa. Niki mung pisan soalnya nek pindho ndak suwe dadi treol. Nggih, sampun Mas. Nggih, matur nuwun. Nggih, niki kula tak neruske lakon. Nggih. Nek kepedhot nek punjul wektu saka jam 4 mengki ndak mboten sae. Nggih. Niki kepareng kula matur ngersanipun Kaki Turiman. Nggih. Lepat kula dalu punika kula nyuwun pangapunten. Dawa sami-sami. Dhaken sugeng kondur Mbak Lian kalian Mbak Ari Kopir. Nggih. Mbak Ari Samsidar. Matur sembah nuwun dhaken sugeng kondur sedaya lepat nyuwun pangapunten. Mugi kalih sing sami kula sedaya sehat selalu. Amin. Nggih. Saugi kawula kanipun derek sowan Mas Bilung. Nggih. Mas Togok sedaya kekirangan kelepatan kula kula angkeni. Sedaya kekirangan pun mboten namung kelepatan kula dalasan Mbak Ari Sabtidar nyuwun lumutring sih pangasami. Semanten ugi nggih, semanten ugi nggih Mbak Lian kula nyuwun ngapunten sedaya lepat. Nggih, nggih, nggih. Ratus-ratus Mbak Lian. Nggih, nggih. Saugi Mbak Lian menika ingkang nggih. Nggih, kapuri derek sowan nggih. Matur nuwun kanthi nggih waget pinanggih panjenengan ing dalasan mangke
mugiyo minangka napa nggih kenangan nggih paket pinanggi malih wonten sanes panggenan nggih. Amin amin matur sembah nuwun. Ayo lung terus nggih. Nggih monggo. Ya. Tunjung pang tara sritinon langening pamyat busana sutra maneka warna maneka warna rangkeng kencana retno pro bandera layu kumite sinrang pandra sing ma ruto serna kumaraning beteng waja soprasta kayu kangga pra Andraing bumi Ron mawur katyupeng angin upil lambyar sumabar kinan ditapusai manggung kanduhan tanpa kandin yen tan tuluso Jauh-jauh nalendro mudah